Hari ini adalah hari yang istimewa, hari di mana dua hati bersatu, dua keluarga melebur menjadi satu ikatan yang suci. Kita akan bersama-sama menyaksikan prosesi serah terima kedua calon mempelai, Vina Aulianta Khairul Fauzi dan Muhammad Arif Ramadan. Untuk mengawali acara ini, kami persilakan kepada perwakilan dari pihak keluarga calon mempelai pria, Bapak Haji Tukiman, untuk menyampaikan sambutan dan menyerahkan calon mempelai pria. Kepada Bapak Haji Tukiman, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anil hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Alladzi aujabu 'alaina bil fi'lil ma'mur wa tarkil mahdzur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Dumateng para aji sepuh bini sepuh ingkang sagung mastuti dumateng reh pepayoning kautaman ingkang tansah kawula bekteni, dumateng para alim ulama ingkang rinten kalawan daru tansah sumanding werda wahyuning ilahi ingkang dados kiblat panembahing Gusti ingkang tansah kawula takdimi, dumateng para priyayi agung pangemban pangebating praja minggahing satriyaning bangsa pinangka pangayom dalah panuntuning kawula dasih ingkang pantes sinudarsana, dumateng sedaya para priyayi agung ingkang hambeg bebudi dharma ingkang tansah kawula aosi, boten kesupen dumateng mas-mas tuwin adik-adik kawula muda tumaruna ingkang tansah kula tresnani. Nun injih ing mriki kula ngaturaken amit pasang kaliman tabi mugia linetapno saking sedaya duka dumambahing tuwang-pawang hawit ing mriki kula kemawanta wantun ngabiyantara matur wonten ngarsa para aji sepuh bini sepuh dalah para rawuh ingkang sejatosipun nggih menika kadang kula anem Sopyan Mustaqim sejatosipun ingkang badhe matur wonten ngarsa panjenengan sami hawit saking gombongi manah suka liloning penggalih gumiraning wardaya amarwata suta saking panyambutipun Bapa Khairun Nasirin sehingga kadang kula anem Sopyan Mustaqim boten kawagan kuwawi matur wonten ngarsa panjenengan sami pramila kula ing mriki ingkang jejibah sulih sarira atur saking kadang anem kula Sopyan Mustaqim kinen matur menah menapa wigatos sing dadi rawuhipun adi kula Mas Sopyan Mustaqim. Nun injih ingkang pinangka purwaning atur kula ing mriki sumangga sesanti kula dherekaken memuja dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murping dumadi hawit saking keparenginipun kita panjenengan sami saged wakempal wonten bale wismanipun Bapa Khairun Nasirin ing mriki kalis nir ing sambikala boten manggih alangan satunggal punapa. Ing salajengipun sholawat dahan salam mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sumrambah sedaya para perantara agami ingkang sampun lumantari dumateng kita panjenengan sami pikantuk pidhahtipun, kita aturaken syukur alhamdulillah jazakumullahu khairan. Ing salajengipun nun injih Adi Mas Takim ing dalu menika ngaturaken salam taklim salam kawilujengan dumateng khususipun Bapak Khairun Nasirin sak keluarga. Mugia rawuhipun Adi Mas Sopyan Mustaqim ing mriki sak rombongan tansah pikantuk pangayomanipun Gusti ginanjar wilujeng manggi kembang cempaka mulya mboten manggih alangan satunggal punapa. Ugi ing salajengipun gegandhengan ing wekdal kapengker sampun kapitang ing antawisipun putra putrinipun Bapak Kasimin almarhum dalah Ibu Setiati almarhumah kapitang bilih ing kalodhangan ari ratri ing wekdal punika badhe kadhawuhaken. Hawit saking menika lumantaran Adi Mas Sopyan Mustaqim keng putra putrinipun Bapak Kasimin almarhum dalah Ibu Setiati almarhumah ingkang sesuluh keng Raka Bambang Bagus Arif Ramadan wekdal dalu menika kaaturaken supados kadhawuhaken kaliyan keng putra putri nipun kinasih Bapak Khairun Nasirin ingkang sejuluk Roro Ayu Endang Vina Aulinta Khairul Fauzi. Mugia mbok bilih samangke sedaya persyaratan dalah napa kemawon sampun rampit sumangga kanthi lumantaran bismillahirrahmanirrahim kang Raka Adi Mas Bagus Aris Ramadan kula aturaken ing salajengipun mbok bilih anggenipun dhawuhaken ngijab kabulaken Bapak Khairun Nasirin samangke sampun rampit paripurna Adi Mas Takim sak keluarga agungipun rawuh ing mriki mawantu-wantu kanthi sanget doa restu dumateng para aji sepuh bini sepuh para langgah para rawuh ing sedayamipun mugia ijab kabul saged kaleksanan kanthi kalisnir ing sambikala boten manggih alangan satunggal punapa. Nun injih ing salajengipun mbok bilih sampun paripurna pahargyan ing dalu menika keparingipun Adi Mas Sopyan Mustaqim sak rombongan samangke nyuwun ngampil dumateng keng Raka Adi Mas Arif Ramadan saperlu gegandhengan taksih wonten jejibahanipun ingkang dereng saged kalampahi utawa dereng saged dipun laksanakaken ing tlatah unit gangsal welas awit keparengipun Adi Mas Sopyan Mustaqim samangke badhe kasambut beta wangsul rumiyin insyaallah nginjang kirang langkung tabuh sedasa injang badhe kaaturaken ing mriki kados-kados mbok mengbilih samangke sedaya sampun paripurna ugi keparingipun kadang anem kula
Sopyan Mustaqim badhe lengser nyuwun pamit mawantu-wantu kanthi sanget doa restu para aji pinisepuh para rawuh ing sedanipun mugia saged kundur ngantos dugining dalem piyambak mboten manggih alangan satunggal punapa. Ing mriki mbok bilih hanggen kawula matur kula mung titah rimah boten saged linggar saking salah tuwin kilap ngaturaking ageng samudra paksami ingkang tanpa upami dumateng khususipun Bapak Nasirin sak keluarga dalah para aji pinisepuh ing samudayanipun. Pinangka pinipun ngatur kita sampuni akhir kauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami persilakan kepada perwakilan dari pihak keluarga calon mempelai wanita, Bapak Katno, untuk menyampaikan sambutan balasan dan menerima penyerahan calon mempelai pria. Kepada Bapak Katno disilakan. Nyuwun pangapunten saderengipun minangka purwangi ngatur kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karahayon dalah barokah Gusti mugi tansah kajiwa saha kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula. Kawula nuwun dumateng para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten, dumateng ibu bapa ingkang pantes sinudarsana, dumateng panjenenganipun para pangemban saha pangembating margi ingkang kawula aosi, utamipun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sarimulya, dumateng panjenenganipun Bapak petugas PPN kang kula hormati, ugi mriki maliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Tukiman Sarumbungan ingkang kula wau minangka dados wakil saking panjenenganipun Bapak Mustaqim sekeluarga saking tlatah unit Gang 11 utawi Desa Giriwinangun ingkang kawula aosi. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten dumateng para pepunden sedanipun bilih anggen kula kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sami kanthi cara adegan. Mboten ateges ing mriki kula ngirangi tata susilane atur. Namung ing mriki supados langkung lancar anggen kula matur para mila sebrah malih kula nyuwun agunging sih samudra pangsami dumateng para lenggah sedanipun. Ugi saderengipun ing mriki sumangga panjenengan sedaya kawula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Ngamo Agung hawit karana sih kawelasan dalah barokah ingkang tansah kaparingaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula sehingga ing dalu kalenggan punika kita saged kempal manunggal wonten bali wismanipun Bapak Khairun Nasirin sakeluarga ing mriki kanthi manggih rahayu lujeng nir ing sambikala. Salajengipun ing mriki kula ugi mboten kesupen tansah ngaturaken salam kairing selawat. Mugi tansah kasanjungna dumateng arwah Junjungan Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng paring tulodo dumateng kita sami. Mugi-mugi ing tembe kita sedaya saged angsal syafaatipun. Dumateng para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang kawula aosi ing mriki kula minangkani atur pamundhut saking panjenengan Bapak Khairun Nasirin sakeluarga ingkang angka sepindhah ngaturaken sugeng rawuh
dalang ngaturaken ageng panuwun kang tanpa pepindhan dene para bapak-bapak dalah para ibu-ibu maliginipun saking rombongan calon pinanganten kakung ingkang wekdal menika sampun kepareng rawuh wonten ing mriki. Sebrah malih panjenengan Bapak Khairun Nasirin ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami. Lah ing mriki panjenengan Bapak Khairun Nasirin nyuwun pangapunten dumateng para lenggah sedanipun hawit menapa sarawuh panjenengan sami panjenengan Bapak Khairun Nasirin boten saged caos pakurmatan ingkang arupi nyediakaken papan palenggahan ingkang edi endah pepandangan kang ngresepaken ing manah merupa malih ing babagan pasugatan. Panjenengan Bapak Khairun Nasirin boten saged caos pasugatan ingkang sarwowah hawit nembe semanten menika kegiatan sokasipun panjenengan Bapak Khairun Nasirin anggenipun caos pakurmatan dumateng sarawuh panjenengan sami. Pramila ing mriki mbok bilih wonten kekirangan ing babagan menapa kemawon. Mugi para lenggah sedanipun kepareng nglobaraken sih pangsama dumateng panjenengan Bapak Khairun Nasirin sakeluarga. Dumateng para pepunden, para sepuh saha pinisepuh ingkang kawula aosi. Kula wau saking panjenengan Bapak Haji Tukiman pinangka surih sarira saking panjenengan Bapak Sofyan Mustaqin sampun kepareng ngaturaken menggah menapa yang dados wigados ing gati rawuhipun wonten ing dalu kalenggan punika. Pramila ing mriki kawula atas nami saking panjenengan Bapak Khairun Nasirin sudah malih ngaturaken panuwun dumateng panjenengan Bapak Tukiman ingkang nyurih sarirani saking panjenengan Bapak Sofyan Mustaqin ingkang sampun ngaturaken utawi nyerahaken calon pinanganten kakung. Ing mriki sudah malih hajat soniatipun Bapak Tukiman utawi panjenengan Bapak Sofyan Mustaqin kalian panjenengan Bapak Khairun Nasirin kula sampun dipun aturaken bilih dalu kalenggan punika utawi dinten samangke panjenengan Bapak Khairun Nasirin kepareng badhe mala kramekaken putra pambayonipun ingkang nami Vina Aulia Khairul Fauzi badhe kajatukrama kalian putra saking sawargi Bapak Kasimin kalian sawargi Ibu Setiati. Pramila ing mriki kawula atas nami saking panjenengan Bapak Khairun Nasirin sekeluarga nyuwun tambahing doa restu dumateng para pepunden sedayanipun. Mugi-mugi lampahing ijab kabul emangke tansah pinaringan kelancaran, tansah pinaringan karahayon lan salajengipun dumateng pinanganten kekalih mbok menawi ing mangke sampun lumampah ijab kabul mugi tansah pinaringan kabagyan katentreman ngantos ing saklaminipun. Lan ugi mriki kawula atas nami saking para kadang nim-niman gegandengan anggenipun gadah kaperluan Bapak Khairun Nasirin boten saged kasarirani piyambak. Pramila ing mriki panjenengan Bapak Khairun Nasirin nyuwun sabiyantu dumateng para nim-niman mbok bilih anggenipun caos utawi leladi dumateng para lenggah sedanipun kirang ing babagan menapa kemawon ing mriki karo atas nami saking panjenengan para nem-neman nyuwunaken agung sih samudra pangsami awit saking kekirangan kula wau. Dumateng para lenggah saha
para keluarga utaminipun panjenenganipun Bapak Sofyan Mustaqin sekeluarga ing mriki kala wau saking panjenenganipun Bapak Tukiman ngaturaken bilih sak sampunipun lampahing ijab kabul sampun paripurna kala wau nyuwun pamit pramila ing mriki ugi saking panjenenganipun Bapak Khairun Nasirin sekeluarga mbok bilih ing mangke sak sampunipun ijab kabul sampun paripurna mboten langkung panjenenganipun Bapak Khairun Nasirin ugi nderekaken sugeng kundur sepindah malih mbok menawi ing mangke sampun paripurna menggah pepanggihan dalu punika panjenenganipun Bapak Khairun Nasirin namung nderekaken sugeng kundur mugi jengkaripun para pepunden saking tlatah Giri Nangun saking mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah manggih rayu lijeng nir ing sambikala. Kula kinten menika saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sami. Mbok bilih atur kula saking purwa madya ngantos wusanan ngatur kathah kekirangan-kekiranganipun kathah subasita ingkang kirang meranani penggalipun para bapak sedayanipun ing mriki kawula tansah nyuwun agung sesambetra pangsami ing wasana sugeng lelenggahan ngantos paripurnaning pargian billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bapak Ibu hadirin yang kami muliakan, demikianlah tadi telah kita dengarkan bersama sambutan serah terima dari kedua belah pihak keluarga. Semoga dengan prosesi ini ikatan antara kedua keluarga semakin erat dan harmonis, senantiasa dilimpahi keberkahan dan kebahagiaan.